Tuku klambi nang Sidoarjo koyok ngene wong nandang tresno awan bengi ketokno mata apa iki jenenge wong lara bronto kembang jagung ditelungeno bareng wis kadung ya tak teruseno dadi antep ing ati senajan sampai kapan bakal tak pancene aku ya wis kebacut tresno sak tingkah lakune katono nganti tak rewangi awan ra doyan mangan saking kepingine iso urip bebas apa maneh dolor yen bengi ra iso turu anggonku angen-angen awakku apa bisa aku nyanding sliramu doh wong ayu sing dadi pepujan ulung ana rasa kangene ati sing nganggo ati lan manise esem kangenku iki mesti bisa mari asal seliramu gelem tekono sing tak jaluk rino kelawan wengi iso dadi tom kangen ati cak lakono terus cak malam minggu malam yang panjang malam yang
larang pacar baru-baru kenal di jalan kurang singkat kata singkat cerita dan dia jatuh cinta dalam sedalam laut cinta sak bulan sepeda motor katur paling penak pancen dadi bujangan rono rene gak ono sing larang gak enake dadi bujangan wayah turu mesti ijen opo maneh nek wayah udan-udanan ijen barek kelesetan sing tak pikir mesti gak karu-karuan ketap ketipo yo wong edan namung semanten kidungan kula mbak menawi lepat borong gereso kembang mlati mekare sore lodro kareri kancane singkat kata singkat cerita sikat sepatu sikat singkat kok sikat ya apa sih? Maksud kok sikat ya? Sikat kata, sikat cerita, sikat sepatu, sikat untuk. Sebenarnya itu kan parian toh. Sikat. Itu kan parian utawa apa cakepan ya. Cakepan ya. Itu memang kan anu kedane itu lagu itu kali. Alhamdulillah Cak Pendi. Maksudnya itu singkat kata, duduk singkat rek. Cak Kusnan. Alhamdulillah. Ada tamu yang merupakan kehormatan juga peduli ludruk. Yo nek perlu dihadirno rene. Sakjane sing peduli ludruk ku akeh. Loh, tapi yo ya iku mang peduli. Ya peduli akeh. Peduli tok nang apa rek? Lah iya. Sing diharapkan ya peduli yo nanggap. Nah, kenapa nanggap ya kan delok sik survei sih. Ini ada teman kita Mbak Arin ini dari dulu mahasiswa UGM. Penelitian juga tentang ludruk. UGM. Kancane Rasri ya. Iya. Monggo. Ini Mbak Arin. Mas selamat malam, Mbak. Monggo dipun tepangaken nami kula Cak Kusnan Hadi Prayitno lan niki menging sapi. Menging sapi tak selentik kok lho. Jenenge iku lho. Kula Cak Insap. Oh, Cak Insap. Nggih lah niki. Aku gak kenalno sira aku. Kuwayamnya sampean kok terkenal ya. Iki kan media pemersatu bangsa. Oh iya. Aku yo biasa nang kono tapi pura-pura gak kenal. Oh berarti kita wis kenal Mbak Arin. Ini sekarang domisili di mana? Tak takon kalem-kalem ya. Ya. Agak deket Mbak. Surabaya. Kenal rek. Aku sing lanang iki sing wedok. Oh, berarti ndeke lah. Nek iya apa sih? Jare sampean sing lanang kudu sing wedok. Berarti ndek pean. Mripatmu delok enggak? Aku lanang sih. Ngono ya ngono. Salah paham awak. Salah paham. Sapi lanang kono wedok lah pancene aku. Makanya aja di tafsir cetek aku sing oh iki bojomu. Aku sing lanang iki sing wedok. Oh, maksude awakmu iki lanang, mbak iku wedok. Oke, monggo Mbak Arin. Barangkali mau apa sih? Lapo sih kok dolen rene? Ketumben. Ya apa monggo silakan. Ayo. Ya pengen lihat senior ludruk ini. Oh, gitu. Dan kebetulan bukan kebetulan, memang beliau sekarang lagi eksis di TVRI Jawa Timur dan kebetulan memegang program tentang ludruk. Konyol dia Resianto ya. Ya apa Mbak? Barangkali ada undang-undang atau pendapat sampean, progres sampean terus angen-angen sampean tentang ludruk ki apa? Awal mulanya ingin mewadahi. Begitu awal mulanya. Pada cerita gede lho, Mbak. Arek-arek buri-buri mulu wadah gede. Maksudnya dudu wadah iku rek. Arek kok gak paham, gak ngerti. Iki sing ngono. Maksudnya wadah ngono. Napa, Mbak? Jangan rambutan kowe wadah. Terus monggo Mbak Arin.
Jadi terus ini kan ludruk sebagai kesenian tradisional Ya. yang sudah seharusnya memang kita lestarikan bersama-sama. Betul. Terus juga mungkin biar regenerasinya tidak putus. Ya. Ini yang penting ya. Jadi Iya. sampean wadai karena sampean kebetulan punya ada ya ta. Nggih. Tak sambil aku pesen nek madai yo ambek glansing ae. Be kurangan karo aku ono. Jangan awang-wong kucing ngono karo. Dikira Tapi saya adanya kertas coklat pripun mau Pak? Kertas coklat karet 2 mungkin. Terus ya Pak. Oh, kertas coklat. Karet 2 kalau pedas wadahnya. Iku lho. Tuku rujak lho, Rek. Tuku rujak. Sing pedes mau kasih. Nah, sing pedes. Sing pedes karete loro, Maksudnya Rek. ini Mbak Ari ini kan mewadah itu memberikan sarana, memberikan inilah tempat untuk ludruk mungkin Dan juga berkarya memberikan di kesempatan di untuk TVRI. tampil di TVRI. Iya. Berarti ludruk RR ini kan menginspirasi semua instansi, terutama juga TVRI Jawa Timur, ya kan? Nah, ini muga-muga kita juga dituntut kreativitas dan kualitasnya. Cok. Lah nek Cok, ngono aku bangga dengan pesen. wadah karung ae. Cepat Rek. atau lambat ludruk RRI iki nek iso ya di undang merono. Rek. Ndak. Lho Akhirnya cuwe kan wis langganan. Gandeng Sabil. Maksudnya aku kenal apa Sabil? Apakah ludruk arek apa Monggo, ludruk monggo, wong monggo. tua? Nah, Ludruk Nah, kan dewasa apa ludruk gak anak? usah ditutup-tutupi, memang ini usaha kita untuk melestarikan dan membudidayakan ludruk, Mbak. Monggo. Apa Jadi mbak mungkin ludruk anak apa ludruk dewasa? saya awalnya dari ludruk anak Pak. Awalnya. Tapi tidak menutup kemungkinan kedepannya ada nanti antar generasi. Ngoten. Tapi ini ludruk anak lho mbak. Iya. Nggih. Kok iso? Gampang bujuk-bujukan. Mbak arek cilik iku terlalu lugu. Lah iya. Angel dibujuki. Arek cilik kon tampil gak jangan gak apa. Ya, tapi yang tadi kan upaya kita bersama ya, Mbak. Nggih. Terus progres ke depannya kira-kira ya. Saya ndelok RR ini ya begini. Jujur aja enggak apa-apa. Jujur aja enggak Jujur apa-apa. aja dinilai aja mbak 100, 90, 80 atau enggak ada nilainya Masih sama ada sekali. harapan kah? Ngono kira-kira. Ya apa? Tapi kalau saya sepertinya tidak berhak untuk menilai Bapak. Nggih. Oh, bagus. Ya enggak apa-apa loh mbak dinilai Tapi anu aja. loh, sebagai sampean orang Jawa, maksudnya sebagai Jabi. Itu bukan menilai. Nek menilai itu tugasnya guru. ya apa? Jadi Mbak Ari bukan guru. Berarti ya apa? Mengamati. Ya diamati delok ae ngono. Didelok, ya. nikmati nih. Oke, yang jelas kehadiran jenengan di sini merupakan support terbaik untuk kami Ya. semuanya. Karena RR ini juga tidak merasa bahwa jago kandang atau tidak apa jadi kata dalam tempurung ya. Mentang-mentang ludruk instansi RRI Radio Republik Indonesia bukan mbak. Ya wis Itu ya. Kalau memang sekiranya pantas awak dhewe dibina atau dibinasakan ya. Dan yang jelas, Omong aja. karena Mbak Arin ini peduli pada program ludruk harus berinteraksi karo senior-senior atau konco-konco ludruk. Lintas begitulah. semua. Ada Om Hengki, ada Pak Depur, ada Neng Mur ya. Ada senior kita Mening Murgiati itu wah namanya sudah tembus langit pitu. Sudah melayang kemana-mana. Sampeyan bayangkan mure sakmono. Mure sak mundane ya baute. Gitu. Oke, ya Pak Cak Pendek ini terima kasih ya Lah. kehadirannya beliau. Nggih. Berterima kasih ya. Nggih matur suwun Mbak Ari. Mbak Jadi siapa? aku Cak Pendek. Kok Ari siapa? Siapa? Siapa jenenge mau? Arin. Ari. Dolah. Lah dari Ibrahim. Oke, ayo. Ayo. Saiki Cak Pendek. Oh, loh. Tugasnya Cak Pendi. Oh. Terima kasih nggih Mbak Arin kehadirannya di studio Ludruk RRI Surabaya. Mudah-mudahan ini saling bersinergi. Kebetulan ini pada sak juragane Rek, ya. Kita sebagai media publik memaparkan, mengedukasi semua masyarakat bahwa Ludruk tetap ada dan Ludruk harus punya nilai-nilai nasionalisme, patriotisme. Tekok Sabil ditambahi budi pekerti. Iya, dan memang sama-sama tapi jalurnya beda. Sini audio, sana video. Oh, Apa?
Ya wis kalau tak jelasno. Gak kena kira alatnya. Ya barangkali Mbak Arin ya, Mbak Arin ingin tahu bagaimana RR itu tampil. Nah, supaya nanti iki kalau penting. ditampilkan di DPR itu, oh ngono main RR. Luduke ta? Heeh. Iya. Lah terus ya apa? Ya, Kasih kocok. engko Mbak Arin diundang ae, Rek. Oh iya, diundang. Iki Nang ndi, Cak? RRI kan tampil Nah. ya. Tampil nggone Desa Balong Jerambah, Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik, tepat tanggal 11 Juli 2026. Hajate sedekah bumi. 11 Juli ya, 11 Juli, 2026. betul, monggo kemarin kalau nanti mau ikut ke sana ya. Nah, diayo salam sing mrene iki Rek. Nah, yo. Iki Bapak panitia. Ketua panitia Ibu Kepala Dusun Ibu Siti Nurhamina, Sekretaris Ibu Sofia Darmayanti, Bendarai Bapak Nuryadi, Seksi Keseniane Pak Sudiono BPD, Bapak Taufik dan juga Bapak Supranowo LKD ya. Seksi perlengkapane iki ana Bapak Suwono BPD, Bapak Riamin dan juga Bapak Irfan. Dan si keamanan nih, nah iki ana Linmas Dusun Balong Jerambah, Bapak Muso, Bapak Dio, Pak MDio, Bapak Sugiono dan juga Bapak Riono. Nah, iku. Ayo diwarak-warak nombong ono dulur mana sing kepen nanggap RRI, langsung aja datang ke kantor RRI Surabaya, Jalan Muda 82 90 Surabaya. Ketemu. Iki aku pesen mambare Abah Biyo sing piringin Ya. anom Sukorame, Ah. Sumberame. Ya. Secepatnya datang ke RRI Surabaya. Menemui buku ketua Ibu Purbandari. Apa, Mbyo? Jalan. Pak sapa jenenge? Pak Pakih kate nanggap yo. Oh, alhamdulillah. Kan dari waras. Ya ayo mulai didongakno ndang waras rek. Iya. Iya Pak Pakih nang waras nggih, nanggap RRI nggih. Rono ojo- iku gak enak. Enak tapi banget. ojo lali semboyane. Ya. Nah, iki. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perempat RRI Suara Budaya. Surabaya.
Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI Surabaya. Lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Arif Pribadi Esos. Produser pelaksana lan ketua Ning Purbandari SSN. Ide cerita lan sutradara Cak Puryadi. Dalu menika ndamel lampahan Tumbal seri setunggal. Konco-konco ingkang nampi dapuan. Wedono dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Lurah Selorejo dipun lampahaken Cak Kusnan. Lurah Jati Sumber dipun lampahaken Cak Insaf. Cak Pendik dalu niki nglampahi dados Pak Dukut. Basuki dipun lampahaken Cak Sabil. Ning Ami Sanjaya dados Safitri. Wondene Rahayu dipun lampahaken Ning Wiwi. Kanca-kanca Rahayu wonten Ning Dina lan Ning Uul. Karso dipun lampahaken Cak Puryadi. Cak Ning giaran Ludruk RRI dalu menika kairing swantening gongso Kiai Macan Putih. Lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian mahasiswa UINSA Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Koordinator karawitan Cak Anto. Operator audio Cak Isnan. Operator video Cak Liga. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Wah, Yesus. Kanan koyo ngene iki. Ya, delala kok aku sing dadi wedok. Umpama enggak ngono kira-kira ya. Bekne disepelekno. Tapi yo sajake aku dadi wedono aku kudu hati-hati mene lurah. Nek hati-hati yo jenenge menungso. Kadang-kadang wong iku ngomongi nduk ngarep wis koyo-koyo mbelo lahir batin. Tapi nduk mburi ana pamrene siji maneh sing. Tapi nek iki percaya. Cuma ya ngono. Ben ketemu kok mesti eker-ekeran iki opo sih karepe. Lalu kadang-kadang ya gak iso mikir. Sopo iki? Mosok pangling Doro. Lurah Selorjo. Wah. Mbok nek mendaya ku mbok gawe cara liya apa? Mosok teko kadot. Won, ngene iki. Rumangsamu aku iki apa? Ngeten lho Ndoro. Wah, kula niki mboten neco ati kula. Pun sewu. Nggih perkara lurah setunggal niku. Jati Sumber.
Mosok nate akor kali kula niku. Ngoten niku nek dielingaken mboten nate nang ngomong eco kali kula. Lurah Jatisumber Barek kelurahan nggonmu iku sakjane lak ados sih lak. Wis aja desa ndoro. Lah apa awakmu kok iso duwe pikiran ngene desane lurah seji iku mang. Ya napa? Apa hubungane? Apa hubungane? Kula niki lurah Selorejo niku Iya. pun kondang nek perkara pajak. Mboten nate nunggak ndoro. Lho ngoten niku lurah Hebat. Jatisumber. Percaya. Aku jange ngomong napa karo iku mok disiki berarti awakmu wis lurah sing tanggap sasmita. Loh. Iya. Ya napa sampeyan? Guyumu kok mulai ngono saiki? Lah terus Ya percaya. Ciriwanti lele wong digawa mati. Aja kate gawe sor meja barang. Mboten pun ditamel sapil wae. Terus. Ngene lho, Rah. Nggih. Aku matur nuwun nek ngene pendudukmu kabeh ku taat pajak. Bayar pajak karo siji ae sing klendrak. Lah sinten lurahe? Mergo lurane diwedeni. Lho, Lurah Selorejo niku tiyang sing bijaksana. Mboten kados Lurah Jatisumber ngoten niku. Bijaksana. Ngeduk-ngedukno desane. Bijaksanane tak takoni. Nggih. Kira-kira ana pendudukmu sing gak iso bayar, mok talangi dhisik ngono ta? Lho. Lurah Selorejo niku tanggung jawab. Lho lah ya. Napa mawon? Nek ana pendudukmu Penduduk mboten saged mbayar, Mbok kula talangi. Oh, bagus. Wong Lurah Selorejo. Ngono ya. Duwe apa ae kok iso nalangi koyo ngono. Loh. Bebek kula. Mboten semer bebek kula sing ngene kandang tok niku 75. Sampeyan semer wedhus kula. Piro gedhe? 35. Terus petik. Nek petek 28. Angge sampeyan aku iki ngeramal lah. Jelas iki. Ya opo sampeyan iki? Lah kate nglendur kok nek ngomong ngene. Ya percaya. Ngeten iki dereng dugi. Percaya. Apa? Enten kaya ngeten iki dereng dugi mawon Lurah. Aja duwe pikiran sing Jatisumber. elek mbek Lurah Jatisumber. Bek menawa ana urusan liyane ngono lho. Wah didamel mawon nek niku. Pancen sing tak karepno ngene. Lurah-lurah kabeh lek tak celuk nang ngene kawedanan mbok ya sing disiplin karo waktu ngono. Lah, Ya ta? Nek undangane jam 09.00 ya lek perlu jam 09.00 kurang wis teko. lah kula jam 6 pun dugi mriki. Percaya. Lah arep-arep sarapan bareng. Nggih pun ngaten Andera sampeyan. Wis. Aku matur nuwun pajak pendudukmu kabeh wis lunas. Nek Nggih. laporanmu perkara Lurah Jatisumber, kira-kira ya apa? Karo penduduk Lurah Jatisumber ku ya apa sih? Lah ya no. Ngomongnya tegas po gak ya? Ndoro wedone niki lah atasane Lurah Jatisumber Lho, niku. kabeh. Mestine jenengan niku saged Apa? ngomongi kalih Lurah niku sing mboten pecus niku. Kok Nopo sampeyan? ngaran Lurah gak? Ya gampang. Assalamualaikum. Lah, Wah, Kula jam nuwun. pinten iki Ndoro? kayak tangi turu. Nggih. Jam pira kok tangi turu kok nggih? Lah ngantuk. Wong ngantuk niku kudu abate Undangan lak wis mau tampa sih. sampun. Nggih. Kudune teko jam pira? Nggih, esuk. Lho lek saiki wis jam pira iki? Nggih awan. Ojo Ngoten niku. Tayo ha Lurah. nyepelekno aku. Lho, nggih mboten. Lho kok ya mboten iki lho. Lah kula sepelene napa? Nggih. Aku lak ngundang Riko iku Nggih. jam 09.00. Nggih. Lah nek teko sik arepe beduk ngene iki terus. Nggih. Nyepelekno apa gak? Nggih mboten. Nggih dimaklumi. Lah timbangane kula teko esuk terus pindah turu. Mboten nyimak tak. Ya napa? Sopo sing pindah turu? Lho kula wong kok budal ngantuk. Misale kalau kula budal ngantuk terus kejegur kali malah bahaya. Lah, ngoten niku Ndoro. Rah. Mboten nyepelekaken Ndoro. Rah. Wedon ngoten niku. Riko iku sing dadekno luar iki aku. Lah nggih matur suwun. Kula sampean pilih dadi lurah. Aku Mboten terus- salah sampean milih kula. Sing salah niku sampean milih lurah Selorejo niku. Lho kok nyalakno luar salur? Nggih, niku tumbak cucukan niku. Mbok kula gibengane mawon. Sik sabar. Kula gibenge mawon pun. Sik Omong laten kula. Omong Riko sing kaya ngono iku nyinggung perasaane wong. Lho. Kok nyinggung? Tekone disiplin, Nggih. ngurusi penduduk iku tegas. Lho.
Tak guyu. Kula ngerti karepe teko disiplin teko ndisiki. Mergo wadul tumbak cucukan. Oh, ngoten niku, semerpian Nggih. Mbak Emel. Ngene Sampeyan diwaduli napa? Ngene diwaduli lek pancen Lah, nggih. kelurahan ngene Jati Sumber. Jati Sumber iku pancen ya Nggih. gak apa. Gak teges lho lurah. Nggih. Napa? Gak teges lurah ngene. Sinten ngomong ngoten? Ngoten niku mboten tumbak cucukan. Lho. Nah aku percaya mergo atas sasane situ. Nggih. Aku saiki takon, pajak nang ngene pendudukmu. Nggih. Ya apa? Nggih, kathah sing mboten bayar. Lah, ngoten niku. Kan berarti lurah mboten tanggung jawab ngoten niku. Ngeten lho. Apa? Kula badhe jelasno. Jelasno. Napa warga kula Jati Sumber kok mboten napa mbayar pajak? Akeh sing gak bayar. Akeh sing mboten bayar. Kenapa? Niku nggih gara-gara omongane Lurah Selorejo niku. Kok iso ngono? Lincip omongan. omongan Kula apa? dipengaruhi, warga kula dipengaruhi supaya mboten bayar. Nek lurah Selorejo sampe mempengaruhi warga lu kelurahan Jati Nggih. Sumber iku ya gak apik. Lah nggih, sampean Kan kandhane wilayah dhewe-dhewe. Nuwun sewu Ndara. Kok iso? Kula tak ngomong karo lurah bedes sitok ni. Lho, ojo ojo Omongane tambah suwe tambah ngabang-abang kuping hari. bener apa gak ngono iku omong? Nggih jelas mboten bener. lah. Gak bener lho. kula omongan mboten bener, tapi kula membenarkan. Buktine kula marani warga kula, kula kengken bayar. Terus Lurah Selorejo gak usah bayar. Ngoten. Oh, ya napa ngoten iki? Salah napa mboten? Kok lucu. Lho, kok lucu? Kok iso pendudukmu kok iso nurut ae kok diomongi gak usah bayar iki lho. Lah ya napa? Niku warga kula niku dibayar supaya ngelek-ngelek kula, menjatuhkan nama hamba. Ngono ta. Ojo ngono. Aku Jenengan iki lak winangka atasane lurah. Aku iki duwe karep lurah-lurah kabeh pamong-pamong kabeh iki rukun kompak. Lah niku sing kula karepno. Ngaten napa saged rukun to? Ngomongi mau pedenteng kaya udun kating jebrot. Lho, ngoten niku. Mboten ngelek-ngelekaken kula. Mergo Hah? ngene. Wong wis elek. Mergo ngene ra, mergo ngene ra. Nggih, nggih, nggih. Iki terang-terangan ae ya. Nggih. Nasibku iku apa jare gubernur. Lah nasibmu apa jare aku. Lek Nggih. pancen pajak-pajak iki gak lunas kabeh. Nggih. Kelurahan aku diceluk nang gubernur. Nggih. Nek gubernur ngamuk aku iso dipecat. Nah aku ya iso mecat awakmu. Wis monggo dipecat mawon lurah. Diapurani ngoten mawon. Iya apa? Nggih, pokoke perlu dijelasaken riyen. Pun angger mencet, angger mecat mawon. Soale nek mboten dipengaruhi Lurah Selorejo, mboten mungkin warga kula niki. Lah. Wong selama niki Nggih, Ndara. bayar. Selorejo. Saiki aku kepengin ngeru bukti. Nggih. Aku ngejak Lurah Selorejo saiki Nggih. kepingin aku nang ngene kelurahan. Aku Nggih. kepengin takon barek pendudukmu Monggo. sing gak iso bayar pajak apa Nggih, alasan. Monggo. Ya? Nggih, Monggo, Ayo, buktiaken. Monggo. Monggo. Iya mbak. Awas. Lo ya lido kepreset. Oh iya. Aduh, sampean kok yo telat to nek ngomongi iki mau. Ngene iki aku wis kepleset lagi ngomong. Ngono biasa gak diliwati langsung kok lapo laran aku. Kan kene lo enak, nang kene luwih anu. Apa iki lho? Buyune luwih seger, luwih agung. Lah Jawa aku golek nggon sensasi liya. Sen. Ini lho. Dingaran iku mbahmu kok wakil tenan ya? Iya, aku wis pirang-pirang minggu ra mbomba, repot meladen aku. Aku dek wingi ku nang ndi ya, dinas ki nang ndi. Kok yo gak mau. Iya, lama banget aku tunggu. Iya aku mbak ucap lho, sing anu sing mbak-mbak
Mana iwak iku kek? Lho, iwak ketok lho ya saking. Iya, iwak wader iki enak iki cara dipek. Mbak sik. Mbak kari ayo nyebak iwak sih yo. Engko aku kepleset neng, kok aku dijak golek iwak iki. Wis kadung iki lho, wis. Anu apa Ya wis wis teles Wes aku sek mau fokus kumbah-kumbah wae wes. Alah, umbah. Umbahku lho akeh iki. Seperti iwak iki lho ketok iki lho. Wes aku gak golek iwak, aku mau fokus. Fokus. Ayo diwangi, ayo diwangi. Ayo eman lho ya. Ih, gede-gede. Ayo disebak ya. Iya. Ya wis iku ul ben mbah. Aku wae golek wader iki, aku kata golek wader aku. Ayo. Tapi aku nanti minta yo. Oh, apa ora gelem melu kok senengane njaluk. Njaluk. Cek penak nemen. Enak ae. Nah, ngene. Nah, wis ya. Heeh. Umbah iki. Loh. Gawe apa iki? Kerak. Iya, iki. Kerak. Aku gak iki gawe sampo merang lho. Gawe keramas gawe merang iku lho. Gawe merang tak obong. Aku wingi isa-isa gawe iku lho, awu. Iya, biasa kan ngono. Iya, ngare budak tapi nek awu iku. Iya sih. Wong-wong wingi padha ngene iki dine iki mari isa-isa korah-korah iki. Banyune malah butek iki, heeh. Lah apa mbok gawa nang kali? Iki kan kanggo mbah-mbah ae lho. Sanyuku pas rusak wingi ra kena. Sumure anu ta, asap ta sumurmu. Iya, sumure asap. Lah dungaren asap. Mosok. Ayo. Wes beno wes. Wes. Loh, ya lumayan. Jaluk satu. Ya ora iso. Wes gak apa-apa tak incipi siji tapi engko nek tak rusak goreng. Kamelok malah nyibak kok. Wes, ayo Iki mau umbahku. Ya wes, Aku jaluk po. Iki didekek nang pinggir kene sik iwake. Nah, ditutupi godhong lompong. Ben gak ucul neh. Ya wes ku ono godhonge lho iku. Ayo mbah. Yeay, umbahku wes mari kan. Sayakmu ambek dari tembokmu kenter. Umbah-umbahe. Kenter. Masih banyak iku lho. Iku kenter iki. Iya, piye iki? Apa iki? Ya wes aku. Oleh. Oh, lah kok mulai disikan iki ya apa boleh rampung. Iya iki apa ambek kanca. Lah ya wes aku wes mari ya. Aku mulai sik yo. Jaluk sik. Iwak sing digoreng. Lapo sih ditunu. Enak iki. Sik taun. Awakmu itu kan awak dhewe kali kene kan bareng-bareng ya mulai ya bareng-bareng ojo ninggal-ninggal. Lah yo Bu. Ambek kanca. Aku kesusu soal iki wes. Mesti mulai disikan. Awan jam piro sih? Kakek alasan iku ancen. Aku aku gak ono nang omahku. Lah ya kan kebeneran. Kene awak dhewe ayo mbak dulinan kene sik ta. Iki lho kecek-kecek banyu sik. Ayo kumbahne dienggirno sik. Ayo dulinan. Ayo kecek-kecek kene. Kecek-kecek banyu iki. Seger banyu. Seger ya. Aduh, sirahku aja diciprat. Aku wis diwarang ngentos pari ya wes yo. Aku mulai dhisik yo duluan yo. Anak Panen dek nih, panenane akeh iku, parine akeh. Alah, dek wingi awakmu yo gak teko umbang-umbang ngono. Kae bareng ae ucul. Yo wes aku dhisik mulai dhisik. Bye. Ya wes hati-hati. Awas kepleset lho, kepleset enggak wes. Iya. Ini. Oi. Adi. Wah, ayo dhewe. Iki kumbahmu iki lho. Iya, Lah awakmu arep nang ndi Din? Ya wes aku ya dhisik ya lagi aku soal iwak wader, iwakku soal ucul. Ki ndang tak pepes e, wi mung jere njaluk iwak waderku. Panggonan Wes ya, Assalamualaikum. Kali bening. Yes, gak apa-apa. Disian yo. Din, ijenan iki. Aduh. Kanjane wis mulih kabeh.
Alah. Kon diake nduk umbahmu nduk. Oh, Pak D. Iya sepurane aku mau salang liwat kene. Delok kon umbah-umbah kok gak mari-mari. Nggih, Kak, kumaha Pak D. Iku mau kanca-kancamu ya. Nggih, niku kanca-kanca kula nggih. Warek ayu-ayune kaya ngene kancamu. Nggih, wedok Pak D. Yo lanang mosok ayu. Lah nggih. Kon jenengmu sapa, Nduk? Kula Rahayu Pak D. Rahayu. Nggih. Bayi pantes. Lah, jenengan Pak D? Arek ayu jenenge Rahayu. Nggih. Aku iki mau salang liwat kok kene. Aku mudhun teko gunung, mudhun salang liwat kok roh kali bening bareng roh arek wedok-wedok kok ayu-ayune kaya ngono arek perawan-perawan iki mau. Lah, nggih niku rancang-rancang kula Pak D. Lan niku kula ditinggalkan kumbahan kula kuwata Pak D. Ngono. Bareng mantu. Ya tak ewangi ta ya apa? Ah, mboten Pak D, pun kersane biasa nggih. Rahayu. Dalem Pak D. Aku kok kepingin duwe anak kaya awakmu ngono iki. Ya, nggih. Niku Pak D. Ya apa kon melok Pak D ngono ya apa? Kon melok Pak D. Ngapunten Pak D. Kon tak jak nang omahku, tapi omahku ndukur gunung kono. Mboten Pak D, lah mesakaken mbok kula. Ya wis ora usah kon wis pokoke awakmu melok aku. Ya, dadi anakku. Njaluk apa ae ngomong tak turuti. Nggih mboten ngoten Pak D, wong tepang ae mboten kok. Wis ta kon njaluk apa nek gak percaya kok sakmono kok esuk-esuk meneh nang pasar ya sakromu tuding ngono kabeh. Apa njaluk apa tuding ngono kabeh? Mboten Pak D. Tudingen kok aku sing ngene. Kula sampun dicekapi kali mbok. Lah kok nek dadi anakku luwih cukup, luwih enak. Nggih mboten aja Pak D, nek mboten kali mbok. Mbok kula mesakaken piyambak Pak D. Gelem mondok? Mboten. Wong aku sembarang ya duwe, masih aku wong gunung, tapi aku sembarang duwe. Aku iso nuruti karepmu. Aku iso nyenengno awakmu. Ya ngapunten Pak D, kula mboten purun wong kula. Aku iki kepingin banget duwe anak wedok, anak wedok sing ayu kaya awakmu iki lho. Lah nggih lah Pak D, lah enggak ada koyo nyidam rujak asem paribasane aku kepingin duwe anak wedok sing ayune kaya awakmu iki. Manut ya, Nduk. Pun manut ambek Pak D Karso tak gawa mulih, ya, tak dadekno anakku. Ya. Ayo. Lho Pak D, ayo. Pak D. Ayo. Pak D. Ayo ta. Ayo. Siapa iki? Kang. Apa? Kang niku lho maksa. Sopo iki? Maksa Pak D niku lho maksa kula dipek. Dipek anak lho Kang. Aku yo minggir ojo ngalang-alangi aku. Ojo alang-alangi aku lho. Sampeyan sinten, Pak? Aku kepingin ono perlune ambek Rahayu. Rahayu niki kanca kula. Oh, kancamu? Nggih, sak desa mriki. Sak kelurahan mriki. Lah, sampeyan siapa, Pak D? Aku Karso jenengku. Pak D Karso. Aku tak delok kok ketoke umek atau maksa-maksa karo Rahayu lapis ya, Pak D. Aku deretan lho, Kang. Aku iku kepingin duwe anak sing wayu ning kaya Rahayu ngene. Kepingin duwe anak wedok. Mula dhek tak pek anak. Kok kurang penggawean Pak D nek pengen duwe anak wedok ayu iki rabi Pak D. Lho, aku biyen tau rabi. Tapi durung duwe anak, gak sida duwe anak durung sampe duwe anak. Aku wis pisan karo bojoku. Minggir. Tak gawane Rahayu iki. Alon to dhisik Pak D. Rahayu lek ya wis gedhe, masa ya pantes dipek anak Pak D. Golek anak sing cilik-cilik ngono Pak D sing gedhe. Lho ya pantes ae aku kepingin duwe anak mojo putri, kepingin duwe anak sing ayu. Ya Rahayu ayune kaya ngono pantes nek dadi anakku. Kon gelem tak dipek anak Pak D. Ya malah Kang wong aku lho duwe mbok. Lah iya. Gak gelem lho Pak D. Aja dipaksa apa Pak D? Ya mergo ono awakmu iku. Enggak wis. Arek gak gelem. Nyatane ki Rahayu gak gelem. Sampeyan mule ngono Pak D, aja maksa-maksa no gak ilok Pak D. Maksa-maksa gak ilok, dosa. Gak ilok. Gak oleh ya maksa. Yo gak pareng.
Ya, wis. Tak nomboke engko goleki. Wis sampean mulai Pakde iki. Ya, tak kancane tak baturane mulai. Ya. Aku manut. Aku ngono manut. Timbangane engko wong tuwek iku, aku wong tuwek ya, nek sampe tukaran ambek awakmu ya isin aku. Ya wis. Rahayu terno mulih. Tapi temen lho ya. Terno mulih. Aja mbok gawa nang ndi lho ya. Aku romahe Pakde. Lah iya lah sampe nek wong liya ah. Arek ndi ku? Mojopurno ku. Ono Mojopurno. Mojopurno tutup Mojoroto lho. Mojopurno ya. Ayo. Terno mulih. Umbane. Iki sing rasa iki diumbah sesuk. Ya wis ndang mulih sik. Diumbah sesuk ayo. Repot. Umbane sak meneh kae iku yo. Yo iku sing tak golek. Arek perawan sing kencur ayu. Karepku tak ketumbal ya. Ngalah aku. Gak tak royo tapi tak kiting nduk ndi omahe. Entenono Rayu. Aku sing teko nang omah. Umbah-umbah ket awan sama Yamini gak mulai-mulai lho. Nanti gak pamit nek dolen. Lah wong aku iki ket mang anguk-anguk nang jaba terus jenenge anak wedok. Kuatir. Ya muga-muga ae gak ono apa-apa. Aduh, takon sapa iki? Mang umbah-umbah mbek sapa sih arek iki? Biasanya ya mbak iku uliku tapi kok ketok emang aku arekku wis ndek omah entah si gabah Rayu ki nandi rek walah apa tak parani nang kali Jono kali ta nandi ya arek iki aduh ngene iki gare pikiran tok ae ya opo rek Loh, gak ketok nak delok nang embong ya kurang ketok. Nang mburi ya kurang ketok. Aku mbak, iki lho mbak. Aku kene kumbane kene kumbane. Kene awakmu iku lho nang kali umbah ket awan sama Yamini ket mulih lho. Mampir nang ndi ae? Dolen ta? Aku diterno iki lho Kang Bas. Makane tanah umbah kok aja oleh dhewe, Mbok. Ya apa sih, Bas? Wong kali iki ya koyo ngono ati. Biasane makene sampeyan ya apa? Kok umbah-umbah sakmono kae kok dicicil kok oleh umbah. Ayo Kang Mbok iku lho seminggu karo umbah-umbah. Sing umbah-umbah iku lak bagianmu. Terserah mbok umbah pendino ya gak apa-apa, rong dino pisan ya gak apa-apa. Lah salahmu dhewe lah apa mbok umbah sama seminggu kan mbok umbah. Teko langsung disuwen lho. Ini baju kendine. Sik. Aku ngelak lho, Mbok. Ya ngombe sih kok banyu kendiku. Iki kumbahane ya sik iki kari titik, Mbok. Gak gak tak umbah, Mbok. Lah lapo? Ayo, sampean ku gak ceritane lho, Mbok. Nang kali kon apa ngono. Duwowo. Sik ngene lho. Awakmu iku ya nek umbah-umbah ya umbah-umbah, nek dolen ya dolen. Wong tuwa ku arep-arep angen-angen anakku ono apa kok gak mulih-mulih. Iki aku oleh iwak yo. Nang kali ku mang akeh iwak, Mbok. Aku yo mbek nyebak iwak ngono lho, Mbok. Terus ditinggal ulah mbek Dina iku mang. Sampeyan ambek to. Iya mbek ulah mbek Dina. Ya kok mulai keri. Lah iya kumbahku kan akeh, Kang. Bayai. Sik. Awakmu iku ora apa golek iwak barang. Lho, eman, Mbok, iwake akeh, Mbok iku mah nang pinggir kali ku mang akeh, Mbok. Ngono, ana urangi barang lho, Mbok. Sok maneh iku nek umbah-umbah ning kali, iku lek kancane mulih ya melok mulih yo. Ngono lho. Iya, sampean aja ngono lah, Kang. Kan eman iku mang.
Aku larang nyebak iwak lho, Mbok. Sore-sore ta. Terus yamene ku wis gak ono panas kate mbok penok endi kumbane ku yamene ket mulih. Mbok, ya dijereng nang jero lho, Mbok. Nang watang jero. Arek iki. Wis ya. Wis. Iki aku diterno. Iya wis. Suwondo nak. Suwon ya Kang ya. Apa jenenge? Ngeterno rayu mulih. Mbak, iki njaluk telo. Telo ta apa? Anu. Luwe aku, Mbok. Kang Bas njaluk telo, Mbok. Jebol dhewe kono apa ono? Mburi. Lho sing mateng lho, Mbok. Aku sing wis. Lah wong aku gak ngedang telo jare. Lah sampeyan masakno aku apa lho, Mbok? Gak ngedang telo ta? Aku iki ngukus godhong telo. Lah tak pikir ngedang telo, iku lak digawe lawu, Mbok. Ya iya kate tak sambel iku mbek iwak gereh iku. Ngene, Mbok. Mangan ayo mangan kono lah kare. Bareng ah. Mangan apa? Mangan apa? Tak jupukne, Mbok ya. Iwak gereh mbek iku godhong telo. Cukupno aku luwe. Cukupno. Tak jupukno. Aku tak mau ngambil, Mbok. Iya sampean. Tak jupukne ya. Bungkusnya pokoknya dibungkus godhong. Godhong Klaras ya. Godhong jati. Olah opo dibungkus wis dipangan kene ae lho mbek Enggak, aku tak ngomong. mangan aku lek mulih aku karo mangan ngene lho. Mangan iki. Kok pangan pedalan ta? Iki mangan iki aku sungkan lek ate embuh. Mangan bungkus sing rada akeh. Nek dibungkus godhong Klaras iku enak. Ya wis ya, lak gerak bungkusan godhong. Ambek apa? Lawuhe godhong telo. Sip, sip. Mang iwak gereh mon. Iya, meleh. Iwak gereh ambek godhong telo disambel. Enak wis tak kei jeruk pecel mas sambel. Iya lah nak ya wis. Iku mang koncone sakjane akeh tapi ditinggal mulai dhewean. Nah, maksudku iku sampean kandhani bener Rahayu iku ya kendel ya, tapi lek koncone mulai ya kokon mulai. Saken, sampeyan ya ngono mbah-mbah ya kok dhewe ae. Wis sampean mbok mbok lek mbah-mbah iku. Lah mbok iki wis tuwek malah mbok nek kono mbah-mbahku ya apa. Lah iku tuwek iki lah. Gelem obah tambah sehat. Arekku sakmono gedene ya. Kudune kan wis ngerti. Iki klambi rusuh diumbah. Klambi ki sitok. Klambine Rahayu sitok ya. Kan loro bendina mbek atus nang kali diumbah lah yo enak sih. Iya, tapi ya angon waktu ta. Kudu dikei ngerti. Tapi mbane sakmono kae kali ku jurang koyo ngono jarune ya lek gak ono bajul ono ulo ae. Lah apa sih sing pinggir watu-watu sing cethek kok kono ya gak ono bajul ta lah. Gak dicatek pedes ae. Ono ae. Awakmu ku tambah meden-medeni. Arek wedok ku dudu gawean. Gak oleh arek dijarno di manja-manja. Nduk omah gak ngerti gawean gak oleh kudu ditudono ngono lho. Oleh tapi kan ya arek iku ijen iku sing galekno. Ambek kanca-kancane biasae iku, mbek kanca-kancane. Arek iku gak umbah ijen. Bendino iku mbek kancane mbok telu, mbok papat ya rame-rame ngono arek wedok-wedok iku. Gak ijenan. Mbok. Apa? Sepurane sadurunge ya. Rahayu ni lek durung ngadah anu nggih, ngadah pacangan nih. Durung rabi. Durung. Ya durung rabi ta arek. Nah, mboke pengen duwe putu kok, Kak. Ya kepingin tapi sik lah wong sik durung wayahe kok. Wis nganter marang mbok aku kadang ya. Anu wis Rahayu tak peke ngono ya. Maksudmu? Apa sih? Sampeyan niku tak pek tak pek mau tuwa ngono maksud. Sampeyan tak pek mau tuwa. Rahayu kate mbok rabi. Lho, sampeyan tak pek mau tuwa kok. Lah iya, Rahayu kate mbok rabi ngono ta. Iya. Saiki ngene lho, awakmu iku lho ngomong kate ngerabi Rahayu bondomu apa? Lho aku sregep cek nyambut gawe engko. Kon nyambut gawe apa? Golek kayu. Iso ta ngenakno anakku, he? Yo enake ya disangka bareng kok susah. Aku pokok cek tambah sregep golek kerjaan, golek kayu, golek iwak, engko tak dol oleh dhuwit akeh, tak kena Rahayu karo Mbok Sawitri lak ngono. Wis ngene lho. Awakmu nek kepengin ngerabi Rahayu, golek bondo donya sing akeh. Nek kepengin ngerabi Rahayu. Nek awakmu mau ngene-ngene ae lho. Kaya apa aku ndek mantu kaya awakmu. Oke, sip. Rahayu dadi bojoku. Wah, rek kok wong potongane kaya ngono mblenek aku. Kate ndek mantu kaya kon mlebese kaya ngono kok gak mboh-mboh.
Ngene. Rahayu jenenge. Yo. Ojo kaget wong Mojopurno. Ingsun tak matek aji pasang sirep Pigonondo. Assalamualaikum. Ingsun pasang sirep Pigonondo. Sirep katremo. Jabang bayine wong sak Mojopurno. Sirep ora ana gajah. Kumlisik paribasane. Kupu gantrung wae ora wis. Jomane jalma menungso. Sirep kekayon sirep wong sak Mojopur. Hai, gini Rahayu. Gini. Tutno laguku. Ayo. Lali rek turu kemang lawang mati kancing apa enggak keturun. Rahayu yang ngono yo gak gelem gugah aku pisan. Saya tak delok arek iki. Duh. Kok kamar gak ono. Nang pawon, nang pawon bae ni. Duh. Duh, gak ono lho. Loh, Rahayu, tolong. Jangka uri mas jingko sa
Apa Rah? Wong diceluk lurah. Kok apa Rah? Apa aku keraim. Rah. Aku iki jane yo kepingin aku iki rukun mbek Riko iku. Lah nek wis kepingin namu rukun awak dhewe iki padha lurah, ya buktekno, aja omong tok. Lah ngomong ambek Riko iku gak tau ono bener ya. Lah yo sak liyane mesti nyalahno. Lho gak nyalahno. Wong ancen omongan sampean akeh salahe. Ya ono wis pantes ae padha lurahe ya ngelingno. Nek lurah ngomongane salah, ana tingkah lakune sing gak bener, ya ngelingno. Awake dhewe iki lurah minangka dadi panutan, minangka dadi tauladan kanggo masyarakat. Lah wis nek ngerti sampean ngono. salah, lurah salah, apa gak ngisin. Ai, Riko wis iso ngomong kaya ngono. Ya. Mestine nek wis iso njlentrehno omongane sing kaya ngono iku, gak kok adu-adu barek lurah padha lurah. Riko nek ana ngarepku ngomonge kaya-kaya, tapi nek ngono ngarepe ndoro wedono ngomonge gak karu-karuan. Lurah Slorejo. Gak kuwalik ta. Sing tumbak cucukan iku ya awakmu iku. Kok malah nuduh aku? Aku iki korbane. Dewe. Maksudku Riko ngomong korbane, lho tak korban napa? Lah buktine tak apakno Riko? Buktine wargaku gak gelem bayar pajak. Iku mergo kok pengaruhi. Dewe. Iku urusane keluarga Riko. Lho, ngerti ya? Kok urusane iya gak bayar iku mergo kok pengaruhi. Nek aku sing ngomong mesti bayar. Aku gak tahu mengaruhi, Rah. Aku ngomong wite klopo sak lugune. Buktine ndoro iku wis mus warga Riko dhewe sing gak gelem bayar. Cari sapa? Terus to. Mpun melek-melek, Ndoro. Kurang bater. Terus to. Kurang bater. Lho, Ndoro nggih ngapunten Ndoro. Isin serek. Wis tuwek-tuwek lho penuh. Nggih Ndoro. Riko iku rambutnya warna loro. Kok bendina eker-ekeran nek dirungokno wong iki lho. Lurah Jatisumber niku. Lurah Slorejo niku sing mulai. Sing jare Slorejo nyalakno Jatisumber nyalakno Slorejo. Wis bolak-balik aku lak ngomong sih. Nggih. Apa sih jane persoalane ngomong sing terang-terangan lek pancen ana sing duwe salah njaluk pangapura wis gak dibaleni maneh. Ngono lho sakjane. Krungu. Aku jek sabar lho. Kuping krungu. Aku ya semorang-morang ngene iki ra. Lho, sabar lah, sabar. Sabar Ndoro. Ndoro sampean jeneng. Kaya ada kekajian aku. Ya. Anu nggih mboten. Jebul aku. Jenengan nek ngamuk-ngamuk, mangke anu napa dicawang wong nggih mboten pantes. Nggih, Ndoro. Jenengan niku lak istilahé pucuk pimpinan. Nuturi aku. Iya, mboten. Ngoten niku. Pinter awakmu dibangat. Mboten nggih. Anu ngapunten Ndoro. Ngene lho, Lurah Slorejo, Lurah Jatisumber. Nggih. Ayolah sing rukun. Ya ta? Nggih. Sing dipikirno saiki iki ayo ndandani desane dhewe-dhewe. Nggih. Lah ngene. Lho, perkara desanipun kula dandani sedaya, Ndoro. Ya apa carane? Pager. Sing biyane ndugi pring. Iya. Bongkotan. Iya. Sakniki pun dibedoli sedaya. Diganti apa? Dijaraken. Ngoten niku. Kena dipercaya omongan. Arah Lurah Kusnan. Ya lah terus mestine pundi? ya dipiki. Maksud kula dibongkar dijeboli kajenge dibangun ngoten lho. Ngono. Diboto, Ndoro. Diboto. Botone tuku apa gawe dhewe? Lho, wong desa kula niku tiyang sregep-sregep. Nek perkara pager pun damel boto sedaya. Lemane kena gawe boto. Lah nggih. Apik. Lurah Slorejo bijaksana. Lek Jatisumber. Lho, kemajuane ya apa? Nek kula masalah gotong royong ten kampung niku kula tingkatno. Kerukunan termasuk dalan sing becek
dalan sing napa sing boten rata niku diratakno. Diratakno. Nggih. Terus kerukunan antar warga gotong royong, enten sing damel omah gotong royong. Enten sing orang meninggal niku nggih gotong royong. Nggih. Api. Pun sewu lho, Ndara. Kula tak matur. Iya. Niku lak omonge lurah Jati Sumber. Mestine ngoten nggih ya. Iya. Nek ngepiki wargane. Nek dalan sing ciut mesti dijembaraken. Lurah Jati Sumber niku mboten. Embong sing jembar malah diciutaken. Niku. Kira-kira omongan iki masuk akal? Boten saged niku biasa tumbak cucuan pancet kelakuane nggih ngoten niku. Rupane pun elek, kelakuane nggih elek. Jenengan lak waktu marani teng kampung kula yo napa? Iya. Nggih. Nyatane pendudukmu kabeh ngelem. Ini nggih. Lurah insap niku lek wargane enten kesusahan napa-napa, mbok jam pira mawon mesti mara. Nggih. Lah niku dadi toladan. Kula niki menyadari kula niki. Ya apik ae. Nggih. Sejene teko iku terus perkara sawah. Nggih, panenane ya. Sawah niku nggih. Perkara sawah niku sawah panen sedaya menghasilno sing napa menghasilkan cukup wis gemah ripah lo jinawi. Karena napa irigasine pengairane niku kula atur. Apik ya. Nggih. Nah, iki lho. Mboten pengairane apik. Nggih. Lah niku pengairan apik tapi embonge niku diciutaken, didamel. God niku wau ngoten. Lho, pola. Gak apa-apa. Loh, ini kan anggih kepentingan bersama. Wong niku mboten dalan utama. Nyun sewu, Ndara, nyun sewu. Loh, anggih monggo. Loh, nggih. Nggih. Napa niku? Nggih. Pun sewu, Ndara. Nggih. Rah, sinten jenengan? Kula Safitri. Oh, Bu Safitri. Nggih, wonten saking pundi? Parigawe napa? Nyun sewu. Nggih. Kula niki badhe laporan. Oh, laporan nggih. Pun sabar nggih. Tenang nggih. Sawitri. Sampeyan saking pundi? Kula saking niku Piripurna. Oh, nggih wilayah mriki mawon. Nggih. Terus dugi kawedanan ajenge laporan apa sing dilaporake? Kula niku kelangan. Loh, kelangan. Nggih. Waduh. Ketara nek mboten aman daerah mriki. Wah, ngomongmu banter. Aman gak aman ula tanggung jawab lurahe dhewe-dhewe ya. Lah nggih. Lho lah ya. Ojo mosok. Sik. Sing ical napa? Anak. Aduh. Loh. Anak maksudnya yugane sampean ngoten ta? Anak kula niku lanang napa wedok? Niku estri. Atuh. Lho. Anake niku estri. Estri niku kira-kira umure pinten? Sik perawan ngoten. Nggih, Mojo Putri. Aduh. Bola-bola aduh aja. Nggih, ngeten. Nggih. Bu Safitri sampeyan critakaken. Nggih. Nalari yo napa kok saged sakniki sampeyan laporan teng mriki anak ical niku. Napa gak ada pacar? Mboten, anak kula niku siang ini ku umba-umba tenggali ngoten biasa niku nggih sedilu pun mantuk niku ngantuk sonten kait mantuk terus kali sinten arek lanang niku jenenge Basuki. Ndara. Iya nggih niku perlu dicuri ragi. Curigai. Oh nggih curigai. Berarti diteraken arek lanang sing jenenge Basuki. Nggih. Pun Basuki sapa sing kira, Basuki? Manten ngoten niku. Desane lurah. Terus. Basuki niku ngomong seneng kali anak kula. Oh, ngoten. Kajenge dirabi. Lah kula mboten purun wong Basuki lare mboten nyambut damel. Ngoten. Kula mboten purun. Nggih. Dalu niku kula ngleler niku kok anak kula mboten nenten. Mun. Nggih, Bos. Wis sak nomor tok niki. Nggih kon ditolong nggih. Nggih, lek ngeten. Ayo sapa sing romahe Basuki? Nggih. Nggih, Pun, monggo. Kula teraken nggih. Anu Bu Safitri. Tumut kula teng ndirani. Nggih, derek. Basuki. Mriko nggih. Monggo nggih. Ayo monggo.
Kene. Tangi yo, Nduk. Lilir. Rahayu. Lilir. Nah, endi iki? Loh, kok ngene yo? Kamarku mang gak ngene kok dadi ngene iki. Aku nok endi ya iki? Ngipi apa? Nok endi iki kok apa iki ya? Kok gak ngimpi yo gak turu. Loh, Pak D kok kaget. Loh, Pak D. Loh kok nok kene Pak D. Iya. Lah aku kok yo nok kene yo Pak D. Eling ambek Pak D yo. Nang turun lah. Loh Pak D. Wingi pas kono mbah-mbah tak jak gak gelem terus ditulungi karo kancamu iku. Iya Pak D. Kon mulih dijak mulih. Lah iki saiki aku kok nang kene Pak D. Kok iso? Aku sing nggawa awakmu. Lah Pak D, aku terno moleh Pak D. Iki nang ndi lho Pak D? Alon tadi sik iki nduk dalan iki wis adoh teko desa. Wis adoh teko Mojopurno. Iki wis meh ngancik sukune Gunung Bancak. Ana ya mo Pak D, aku terno moleh mesakne mbok lho Pak D. Wis ora susah mesakne mbokmu. Mbokmu nduk omah wis bapak. Yo gak ngono Pak D, wong mbokku lho ijenan karo mbek aku tok lho Pak D. Ya mengko nek wis rampung ya nek wis mari gawene awakmu engko tak terno mulih. Maksudnya apa Pak D? Gak awakmu ya mek kepingin tak gawa mulih nang nggone depokku ya. Terus apa Pak D? Anak muridku kabeh cek weruh nek aku duwe anak wedok sing ayune kaya awakmu. Aja ngono lho Pak D, aku lak wis ngomong aku gak gelem Pak D. Emoh aku Pak D. Aku lho wis duwe mbok. Duh. Mana Pak D? Mau aku terno moleh Pak D. Tak baleni omongku maneh ya. Kon gak gelem dadi anakku iku, kurangane opo kon nampik dadi anakku? Aku wis kadung kaya wong nyidam rujak asem paribasane. Aku nyidam kepingin duwe anak wedok sing ayune kaya awakmu. Pak D sampeyan manut ya, Nduk. Mau Pak D. Enggak, aku ora apa-apa. Mboten Pak D, mantuk Pak D. Mantuk. Aja mulih dhisik. Iki wis adol. Lah nggih Pak D, kon tak balekno nang Mojopurno iki mudhun sakmono jerone ya. Melaku ngetan ngalor sakmono adohe aku wis ngrekoso nggawa awakmu. Lah sampean lho Pak D, wong aku wis gak gelem kok sampean peksa-peksa lho Pak D. Sampean kan iso njupuk anak-anak liyane Pak D. Akeh. Ya aja ngono lah Pak D. Akeh. Arek wedok sing ayu-ayu akeh. Lah iya Pak D. Apa maneh arek wedok sing wis gedhe-gedhe aku mau. Lah aja ngono Apa maneh arek wedok sing wis rondo lemu-lemu senajan to ayu aku mau. Aku kepingin duwe anak kaya awakmu ngene iki. Aja Pak D, mesakne mbokku aku iki anake mek tunggal ijen iki lho Pak D. Anake mbok iku mesakne mbok lho Pak D. Aku Pak D terno moleh Pak D. Ngene. Perkara mbokmu kok gampang. Nek awakmu pancen kok kangen ambek mbokmu tak jupuke pisan teko Mojopurno, teko omahmu kono. Pak D. Apa kon kok sawetara dina nang omahku nang Depokku ya? Engko nek wis pirang dina engko nek kangen ambek mbokmu gelem kok aku. Tak terno. Iya ya, ora susah wedi. Masane mbokku mesti ndoleki aku lho Pak D. Gak usah wedi, gak Pak D, usah aku gak wedi masane mbok Pak D. Aku terno moleh Pak D. Aku mbok kon terno moleh. Iya Pak D, balekno nang mbokku lho Pak D. Mbokku mesti bingung iki ndoleki aku lho Pak D. Soro apa sing tak goleki wong aku wis ado-ado nggawa awakmu tekan omahmu?
Lah sampean kok ngono Pak De, maksa-maksa aku lho gak gelem Pak De. Masane mbok Pak De terno mole. Pedhi mbok iki bingung lho Pak De ndoleki aku. Ayo Pak De terno mole Pak De. Wis ta, Nduk. Aku iki sabar lho. Ya. Aku sabar iso, ning aku kereng ya iso. Pak De, mboten kula mantuk mawon Pak De, mesane mbok Pak De. Nek awakmu kok tetep gak gelem dadi anakku. Mboten Pak De. Mantuk Pak De. Mantuk kula Pak De. Mbak, sampe neng ndi lho Mbak? Aku kudu mole lho, njaluk mole gak dolen Mbak. Wis nangis sak karepmu. Wis nangis nek nangis tutup non tangismu nek ana kene. Iki wis adoh lor adoh kidul. Gak ana wong sing salang liwat kene. Gak ana wong sing arep nulungi awakmu nek panjenengan kon nangis. Wis nangis tak ajangi jembar. Nangis Nduk. Samteraken mantuk kula Pak De, mesakaken Mbok. Mbok mikir kula lho Pak De, bingung Pak De, Mbok Pak De. Mantuk Pak De. Ya arek iki sing kena tak ketumpal ngono puncak iku. Mantuk Pak De. Terus gawe cara apa supaya manut? Nyuwun mantuk. Aku kudu aku nggowo rahayu iku munggah puncak Gunung Bancak. Iki anu Pak De, iki aku kanggo tumbal. Yo ngomong apa? Aja dirangket ngene lho Pak De, diuculi lho Pak De iki. Oh alah. Loro lho Pak De ning tanganku Pak De. Yo aku ki yo kuwatir nek kon kok melayu. Dadi wis gak yo. Wis kene. Candangane tak uculane, tak uculane. Wis ngomong kondo nang Pak De ngapi. Pak De, aku gelem dadi anakmu Pak De. Nggih pon. Ning kok nek sekirane sampai pasar sampai 8 dino, ya. Nek aku kangen ambek ibuku, aku yo terno mulih ya Pak De. Ngono lho, tak turuti. Nggih Pak De, ya wis. Pokok awakmu gelem dadi anakku, tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Pak De iki tanganku iki Pak De lho, Pak De sampai beset Pak De. Kene tak tambanane iki. Wis gak usah Pak De. Pak De. Ya sampai babras ngene kene. Pak De saiki Pak De. Kene apa? Lesu. Luwe. Aku lesu Pak De. Henduk. Aku mang bengi ku sore ku urung maem terus aku ngantuk, keturun Pak De. Kowe ngelilir terus wetengmu lesu. Lesu Pak De. Njaluk mangan. Nyuwun maaf. Walah, Nduk. Wong iki adoh lor adoh kidul. Aduh kampung, aduh desa kok njaluk mangan terus tak dolekno nang. Lah lesu aku Pak De. Kok mlaku menisor aku ya wadoh, munggah ya kekrengkelan ya sik adoh. Pak De, jarene sampean nganggep aku anak. Ngepek aku anak, lah ndi aku kudu maem kok gak sampean dolekno maem yo. Oh iya. Maem Pak De ya. Iya. Ngerti. Pak De, maem kok. Aku pengen anu Pak De. Anu tak turuti. Aku pengen iwak gereh Pak De. Njaluk mangan. Nganggo apa? Lawuh iwak gereh. Sambel godhong telo. Wah, lah kuwi aku yo leren golek warung lho. Iya apa lho Pak De, rek kodayane wong anake luwe kok mosok dijarne Pak De. Ngene. Iya. Tak turuti. Lho Pak De, krucuk-krucuk wetengku Pak De. Engko tak golek. Apa mlaku ae kurang sitingkah munggah ditingkah engko wis tekan Depokku. Engko nek wis tekan kono aku tak ngongkon murid-muridku nek perlu adang to masak iso mangan sak warekku ngono kono. Aku lesune saiki kok disemayani sih Pak De. Jarene aku dianggep anake Pak De. Iya Nduk.
Iya, iya. Ayolah, Pak Oh, De. anakku Sampeyan sing nang ayu kene. dhewe. Anakku sing ayu sing deno depleng iya. Rahayu, iya iya iya. Sampeyan nang Iya, kene, Pak tak De. turuti karepmu. Ya, Ya tak wis, tenang kene ini. ya Pak De ya. Entenono dhisik nduk kene ya. Iya Pak De. Entenono dhisik nduk kene. Sak ketemune lho Pak De kudu oleh lho ya iku mang sing penjalukku mang lho godhong Iya. telo ambek iwak gere. Ya wis engko Iya, tak Pak De. golekno. Ya, aku nang kene sik kok, Pak ono De. warung sing buka, sik ono warung. Wis, Kono pokoke kudu ngisor kono oleh ki iku. ono warung, ya. Aku mau liyane Pak De kudu iku lho. Apa kuwi mau Iku iwak mang asin? iwak gere. Iwak gere. Ambek anu Dibakar sambel apa godhong telo. digoreng? Ya dibakar lho Pak De. Iwak gere dibakar Wis, ambek pokoke aku mau liyane iku lho Pak De. sambel godhong telo. Heeh, dolekno sak ketemune Pak De ya. Sambel godhong telo lawuhe gere. Tak enten nang kene lho Pak De. Aku gak nanti-nanti kok Pak De temen. Pokoke eh. kudu sak ketemu apa kudu nemu iku mau sing tak jaluk. Biyen iku. Ya ya nduk. Ya. Ya wis. Ya, aku nang kene kok Pak De. Entenono Ya. kene. Ning aku pesen lho ya. Iya Pak De tak Ojo enteni. pisan-pisan kon ngalih teko papan panggonan kene. Enggak Pak De. Iya tak enteni nang kene Pak De. Ha Gak iso. cepetan lah Pak De nang budal. Kon ngalih teko kene gak iso sebab panggonan iki ya sak kiwa tengenmu wis tak rajah nganggo pusakaku. Kon gak iso metu teko kene nek durung aku sing tekon kene. Wis ta Pak De nang budal aku lesu iki lho Pak De. Ngono. Pak Ya, De. ya wis aku tak budal tak golekno pangananmu. Ya, tak Ya, golekno hati-hati ya manganmu. Pak De ya. Tak dongakno ndang oleh. Wong wis nyengkre ya. Kesempatan iki jelase kan ndoleki ibu. Wong yamine kok ndolek anu sego gere. Wis aku tak nyingkir teko kene. Wis. Duk. Duk. Rayu. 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 Loh. Loh, Rayu. Wah, loh. Kok tekan kene. Waduh, kebrujut. Iya. Tetep tak golek nduk. Kon mlayu wong wedok paribasane keserimpet jarik. Kon mlayu tak buru, kon mene tak senggek, kon ndodok tak tobruk dadi anakku. Rayu, Rayu, entenono aku Rayu. Iki, ayo.